Joko Malungko yen kuwi penjalukmu dasar yatitan sembodo wait masih pindah babatan paji ente iman marang nyawamu bali Tanjung ojo padake karo bojone bocah lakon tak kepresi bobot tandi rong peset kulite asem mlayu langgang Sunda. Oh Sundaka jebulmu kaya ngono kuwi ayo sapa kula Gumilar iya jin dadi ngerti kedadian iki mau kula mangertos mlayu wong-wong brang wedan kae iki karo suka kuwi menika leres yo senajan to wong desa nanging duweni aji joy kawajan lemah ayo ngerti yo kowe ora usah melu perkara iki perkaraku karo wong brang wetan Gusti sahrene aku iki senopati ning Kabupaten Pati kowe wis mene pitulungan karo aku bakal meri sesulit kowe tetep tak weni ganjaran dong waduh kathah dorong seneng mesti ati wah seneng kula ganjaran mesti yo akeh kathah duitku akeh mergo pangkatku dhuwur ana ing Kabupaten Pati negara kula pitulung dumateng panjenengan kula badhe nampi ganjaran ayo mesti ganjarane napa lho ganjarane iku ana loro wonten kalih napa wae kempel karo kempyat kempel kalih kempyat saiki kowe milih ndi milih sing kempel apa milih sing kempyat kempel napa kempyat kula milih kempyat mawon jadi kowe milih sing kempyat adaane yen kowe nampa ganjaran iki kudu ndodok mergo derajatmu ana ngisor oh ngoten kula tiyang dusun kedah ndodok ndodok priwen cara tangan
Sumbangannya ngatong. Kali Ndoro. Siji wae. Enggak. Tenan kowe njaluk sing kembyar. Estu kula nyun ganjaran kempian Itu to atimu. Nggih. Dimen ora kaget. Pokoke kula tampi ikhlas nek Tenan. saestu. Ndoro. Ganjaran kok terus Ndoro. Enak. Enak. Ndoro. Ora. Lanjut. Sing setunggal mawon Ndoro. Njaluk sing kempel. Kepal Ndoro. Pinter tenan. Sing kembyar ora seneng, njalukmu sing kempel. Iya, iki. Kok kowe ora mawas? Aku Senopati, kene Kabupaten Pati. Wis semua nyaruhi perkara. Perkara iki aku ora trimo senajan kok mene pitulungan karo aku. Iya, apa kok kira aku ora wagang kanthi karo wong berani banget. Mun sewu Ndoro. Ani kok. Cacing menika yen beda wae kok. Aja meneh kula menungso ingkang gadhe rasa. Kula kersa bela kali jugolan kok. Tak ajeni kemenan. Yo, yen mung pengen jajal-jajal karo Senopati Tanjung, kentokke kowe apa aku sebal mati. Kula tataki. Balik! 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 Iya! Kowe kuwi ing pati sijining Senopati. Terus Apa kaya ngono iki patrapi Senopati? Njur apa dosa karo putane bocah bagus? mau kan menikung nyarui anggening kula tetandingan kali tiang-tiang Brangwetan. Upami mboten wonten gumilang. Tartamtu Cundaka mirat menika saged kula rangket. Kula swanarken ngersa Kanjeng Adipati Kembang Jaya Nurmati. Aku kok rumangsa gumi. Ing ngono kados katon. Lho iya. Lho nek ora ana kanoman iki kang tetulung lan kowe. Balimu wis dadi aran. Napa panjenengan ngertos perkawis iki? Kabeh iki aku ngerti awet kowe tak ulati saka kadua. Dipercaya kowe to? Semendha sawetara. Gus, Dawuh Ndoro. sapa kang kadua? Kula gumilar. Gumilar. Nggih. Saka ngendi? Kula saking pertapan kula Saka pertapan Pulau. leres. Kowe kok wani nimbrung ing bab peperangan iki njur karepmu tumuju menyang Kula menika badhe tumuju wonten ing Kitha Rajapati Ndoro. arep temeka ing kabupaten. Leres Ndoro. Lah niatku Niat kula badhe sukita nanging kejawi saking menika kula badhe mangsulaken pusaka pagak budhek pati. pagak budhek Pak. Kagunganipun Bupati Pati. Iya. Iki pusaka piandhe Kanjeng Bupati Kembang Jaya pagak budhek Pak. Menika leres. Gumilang, Dawuh ya senajan to kowe durung temeka ing Kabupaten Pati nyatane kowe wis gedhe darmamu katitik bisa ngunduke wong saka ing Brangwetan. Mula kanthi nek iki tamareng wis kula tampi nggih. kowe bakal tak kanthi tak larapake ana ngersane Kanjeng Bupati Kembang. Lho, panggih kalih Bupati. Kanjeng Bupati Kembang. Ya nggih kula nderek. Sing ayo, nderek. Mestine mengko bakal nampa nugroho saka Kanjeng Adipati Kembang. Yo. Yo. Tak tonton ono apa yang coba. Apa? Wah, Atus pundi, Bang? pripun? Siraku isih prang. Tasih. Hah? Tasih. Ndi sirahku? Dari budak sirah dhewe. Sampeyan niku anggere isih omong, bentuk niku gandeng sirah. Iya, aku malah lali aku. Aduh,
Semirat. Semirat. Kowe kaji keparat. Para piye? Ya aku kok dijikano kan. Sing anu piye aku kletek. Tamatku saka kok ya. Bila Iki malah warung cengkle lho. Memang tulungi aku kok ya. Oh. Niki kula priwon. Tulungi kok. Tak jawab soalnya. Rono tuane tak mulane sing ati-ati ya apa niku Udah ada kuat. Bangetan. Sing kebangetan niku tiang-tiang saya Kabupaten Pati. Niku wau piyanten napa pusaka napa? Jane aku dadi wong menang ning ora sida. Ini sampean ora tau kalah. Aku ngecakno ilmu sangga langit. Ana sing kleru. Langite ambrek. Dadi ablas. Lah kula niku. Pripun? Nah awak dhewe perang kalah padha mupus. Kudu nganggo cara. Caranipun pripun? Sebab kembang Jaya kuwi duwe sifat karo sing ampuh. Sifat kan. Jenenge sifat kandel pagak budepan. Agak cepat. Iso kan dikol. Colong. Colong. Ya, Nuwun sewu. Nek sampean nganggo cara nyolong. Iki padha karo ngambali saka wadah. Eling tak boten sampean. Alam yuyu rumpung. Perang kalah kalih Penewu Sukmayana ing Majasemi. Sing diperintah sinten? Maling saka jeruk ya sondong majeruk. Tundhane pripun? Nyatane pripun? Ora kelakon penjangane, malah kapara yuyu rumpung tumekeng pati dhewe. Ki Sumirat. Pripun? Nek Syadi mbuka lembaran sing wis kelakon. Aku ora nglirokake. Jaman semono Kakang yuyu rumpung kongonan sondong majruk supaya nyolong pusaka nganti mati. Nanging saiki kahananing wis beda. Iki muna kanggo pasinaon. Najan to awak dhewe mengko tumindak nyolong. Kuwi kudu setiti lan ngati-ngati supaya bisa ngregem ananing pusaka pagak budhek pati. Nek wis ana ing tanganku kembang jaya kae cepet matine. Lho. Niku nek sampean dhewe sing tumindak. Tan wurunga mengko mesti sampean perintah karo wong liya. Kula nek sampean perintah karo wong liya, tetepe kula mboten melu sampean. Lho, iki Kula ora butuh. Nek sampean kepengin ngudito sedane nyuruh monggo. Ning nek perkara wani pati, Penewu Sumirat ora usah dibantu sapa-sapa wani iki. aku percaya kelawan Syadi Sumirat ngadepi sapa wae tetep wani. Nang iki cara supaya awake dhewe iso menang. Lho, Cara nek tetep cara sampean nyolong perintah wong liya, ora sudi melu sampean. Di. perkara Sumirat urip ora dadi masalah. Isi ana wong liyane. Sinten? Sinten? Kayak kowe sapa? Oh. Nek perkara Syadi Sumirat pancen aku yo gelo
mergo kae kalebu kekuatan ing maguan Bapa. Lah gandeng Bapa Klaus ngendika nek pusaka pagak Bupati kudu dicolong. Nah, sakniki kan mawon. Sondong Majluk niku duwe murid kalih cacahipun Tonggeng Bang lan Demit Marongan. Wah, iku aku rada cocok. Mergo kuwi ya tinggane maling. Seora-orane nak duwe guru maling. Anak yang iso maling. Mesti ngelimpah. Terus bocah kono iki direnah wae. Oh, tendi Sundaka. Pripun? Nek sampean sih seneng kelawan aku, sih gelem sabiyantu kelawan aku njaluk tulung kelawan Siadi. Aja wedi kangelan kumapak oleh Brang Wetan. Golek ana murid Sondong Majluk kang aran Ketunggeng Bang lan Demit Marongan. Yen wis ketemu, perintahan kon nyolong. Mengko dibuka lembaran sejarah. Mbak yo krungu. Kondange Sondong Majluk mati saka tangane Kembang Jaya. Nek Siadi Sundaka bisa buka lembaran sejarah. Yen pepundhene dipateni kelawan Kembang Jaya, Tonggeng Bang lan Demit Marongan tetep sabiyantu kelawan Siadi. Ngaten. Iya. Lawi ngaten kula nyuwun pamit. Ono kene kandhake. Guru kula balik. Ora kleru meneh. Aku wis teko pinggire desa Jeruk. Ya. Ora sumpah. Demit kula Marongan. Ketunggeng Bang. Metuan Joko demono aku Demit kula Marongan. Setan. Yen kowe ngaku kalah lawan aku, yo kene sugih kentel Bondowani nantang kawan Ketunggeng Bang. Ketunggeng Bang Demit kula Marongan. Aja kleru to. Tenanen nggonku sumbar-sumbar kepengin ketemu kelawan kowe iki tenane ora arep musuhan. Aku ora arep gawe cilakamu. Kaporo aku lan kowe ayo padha mimiti. Nggonmu kepengin ketemu kelawan aku, ora kepengin memusuhan. Malah kaporo kowe kepengin memitran kelawan aku. Bener, apa dasarmu? Dasarku maton Demit kula Marongan. Kowe kirek mapan ana ing desa Jeruk. Mongko pepundhenmu ya gurumu. Sondong Majluk. Iki rak saiki wis tumekaning pati. Apa kowe durung ngerti? Apa to sing jalari Sondong Majluk kuwi tumekaning pati? Tenane isih tumpang subon kuno. Mergo kabar sing tak tampa. Yen guru Sondong Majluk kuwi mati, pancen dikenah dening liyan. Terus sapa sing wis wani renah kelawan Sondong Majluk? Demit kula Marongan. Imen kowe cekolan gamblang ning papan kene bakal takeni weruh. Apa tolan sapa sing jalari nganti tumekaning pati ya wong tuamu gurumu Sondong Majluk. Tenane Sondong Majluk kuwi mati mergo dikrenah dening wong-wong ing pati. Ora liya Penewu Sukmaya. Penewu Sukmaya? Apa kabeh temumu bisa tak ogem? Mongko Penewu Sukmaya kuwi kalebu wong pati. Pati saiki sing regem sapa? Ora liya Kembang Jaya. Pancen Apa kowe cukup meneng? Lungguh jegang sira tumpang.
yen kau ngerti wong tuamu ya pepundhenmu dikerena dening liya. Coba kok rasake. Ora sakit dhewe kula karo. Ora. Aku ora bakal trimo. Ra ketangkepi wae. Aku bodho benerake. Yen aku wis ngerti marang arek sejarah teng wis kaun. Perkara iki aku ora bakal nrimakake. Yen tatune rasa gampang entuk tombo. Nanging tatune ngati bakal tak gawa tekan. Bagus. Demit kula marungan ya ketungking. Yen kowe kepengin maleske marang patine wong tuamu ya gurumu Sondong Majruk. Aku duwe cara. Kowe duwe cara, aku duwe dalan. Yen kowe ketemu kelawan Kembang Jaya, semara kelakon kowe bisa mateni. Jalaran wektu dina iki Kembang Jaya dicangkum dening Dewani. aku percaya. Yen Kembang Jaya kae perangane menungso keng ora bisa digawe becik lan ora bisa sinangga enteng. Mergo dhewe pancen jenengku. Njur dalan sing kepiye supaya aku bisa mbalaske sosro wirane wong tuaku. Dalane mung siji. Waton kowe bisa nyolong bentuah pusaka sing ampuh. Jenenge keris Kiai Pagak Gudeg Pati. Keris Kiai Pagak Gudeg Pati. Yen kowe kelakon nyolong Pagak Gudeg Pati, angel mijet kowe ngranti kelakon peklongko getire Kembang Jaya. Njur mapane pusaka kuwi ana ning endi kae? Ana ing Kadipaten Pati. Ora ing Pati. Iya. Aku delok pamit. Wong kok pintere sak donya ya aku. Kelakon Kembang Jaya mati. Aku urip kemenak ana ing Parangjono. Gendeng pepakan derek kawula kenipun dongadep ana ing pendhapa kabupaten. Yo sliramu tak keparke lenggah prayoga bisa. Kakang Hari. Nuwun kula kajeng. Uga marang sira. Jumbuh marang kewajibanku tak pasrahke lan sliramu supaya jaga tapel wates Kutha Jepati lan kemampuan kepiye Kepareng matur lepat nyuwun pangapunten. ya Kanjeng sambet prikala kula nampi dawuh jagi katentreman ing sak jawinipun kita. Ing mriku wonten barisaning prajurit. Barisaning prajurit Inggih, dari prajurit saka ngendi kuwi? sinareng caket jebul barisaning prajurit niku saking Braga. Arep tumuju menyang Badhe tumuju wonten ing Kabupaten Pati. njur perlune Badhe nguti tuwuh sedane yuyur pondok rikala Semarang. Awit nuwun sewu. Engkang dados tamtamaning prajurit Brangwetan niku Penewu Sena Kumbara saking Magura. Nggih, boten maipun menawi piyambakipun badhe dituwuh rumpung awit menika kadanipun Penewu rumpung rikala Semarang. Wiwitanipun kula ripit kanthi sarananing ngaris ewa Semar. Piyambakipun boten mendha malah sangsaya ndatra sehingga sulaya rembag. Dene pepuntanipun ngantos campuh perang. Campuhipun perang prajurit Pati
rumaos kasoran boten kuwi tranggulangi pangamonipun prajurit saking Brahmi. Menika ngantepaken sedaya aturipun Gusti Patih Konjuk Nusa boten namung menika prajurit ingkang kula irit ugi boten saged nranggulangi kerjane prajurit saking Grang Wetan. Kula ngirmang upami kateng pangorbanan peksa prajurit Patih kula kunjungaken. Nggih Kanjeng, rahayunipun wonten Kaneman ugi kawula Patih ingkang kumawani nimbrung ing bab peperangan menika. Kanyatanipun prajurit saking Brangetan sami kapracondang saking Pakam Kaneman menika. Jroning peperangan jur ana kang menimbrung ning palagyan satemah wong-wong saka Brangetan padha kasukan. Aku kepengin weruh ampun diunggahke ning pendopo. Oh, sampun di awit wonten cukup menang. Losi Sopan durat nganti ora rewes. Mangsaku mau yang mung paduk tok jebul sehono pamit. Hai. Mengko dhisik bocah bagus. Wis ngono wae. Jenengmu sapa? Kula Gumilar Kanjeng. Bocah saka ngendi? Kula saking Pertapan Lopeng. Niatmu saka desamu ya weh. Arep menyang endi kok nganti mranggulangi sampuing perang prajurit Pati lan prajurit Brangetan. Kula tumuju wonten ing Pitaraja Pati Kanjeng. Niatmu arep ning Kutaraja. Jur, Kula menika badhe surita. Dadi bagus tedamelan Kanjeng. arep suwi. Nggih, Ngerti pawitane mung suwita kowe? madhep mantep. Iya. Liyane kuwi Kejawi saking menika kula dipun utus. Kula dipun utus kaliyan Bapak Resi Amangloka. sesuk. Kowe diutus kelawan Resi Amangloka. Leres, Yen ngono kowe siswane Resi Amangloka. menika leres. Kowe diutus sapa? Kula kedah mangsulaken sapa ati panjenengan. Pusaka apa kowe? Pusaka menika Kiai Pagak Demak. Coba sebenarnya. Loh. Datang Aryo. paring Sawetawis ngantos lunga kesupen. Bilih sampun sawetawis dangu kula titip pusaka katulah kabupaten. Layak. Wiwit pusaka menika boten mapan wonten ing Plangkat. Kabupaten Pati wonten kemawon dal. Kan mugi-mugi wangsulipun pusaka Kiai mangke saged ndamel tentremipun kabupaten. mugi-mugi kados ngaten. Wila, Dawuh Kanjeng. pusaka wis tak mengko yen kowe bali matura marang Bapak Resi Amangloka yen pusaka wis ning Pang. Nggih Kanjeng. Isambung marang karepmu. Niatmu saka Klope arep tumuju nyang ing Kutaraja Pati, perlune mung golek kaliyan. Leres, Ngabdekake dirimu tumrap negara Pati. menika leres Kanjeng. Saya-saya mau kowe kandha madhep. Ya. Nanging nadyan
Senadyan to kowe durung ketemu aku wis labuh tumrap Kabupaten Pati jumbuh marang aturing Gusti Malih yen kowe bisa ngasorake wong-wong saka Brangetan. Ngene ya. Ing kene nggonmu sita tak tampa. Kaporo dina iki uga kowe tak angkat dadi prajurit pangkatmu Tamtama. Seneng kowe. Wah, remen sanget prajurit. Nanging aja mung cukup duwe pangkat Tamtama. Apa malih Kanjeng? Mergo isih ana pangkat sing luwih dhuwur. Yang kowe dulu. Tamtama, Geng, Bintara lan Perwira. Loro-loro niki kudu tok gaya kanthi linambaran sengkut gumregut anggone makarya mujudake netepe sumpahing prajurit. Kangge Kabupaten Pati kula badhe budidaya Kanjeng. Nah, nggih, tegas. ora mung kuwi, Pripun Kanjeng iki? isih ana ganjaran kang bapak paringke marang sira. Jaran Kowe pengen ngerti. mangertosi. Diri ganjaran kang bapak paringke marang sliramu kuwi jenenge Putri Triman. Putri Triman Kanjeng. Boten Kanjeng. Sebabe apa? Triman Kanjeng. Boten. Ngopo? Boten. Triman Kanjeng. Teng desa kula niku. Wah, wong niku nyolongan, maling, utangan boten balik Kanjeng. Ngombe boten Kanjeng saestu boten. Bocah kok lelu. Ampun Triman, boten. Ngene lho. Lar sing tak karepke sliramu tak ganjar Putri Triman. Putri wis ngarani ya wadon. Dene Triman kuwi Trimanen tegese kowe ndak paringi ganjaran wujuding wanita. Wanita. Tegas kula tampi dados ganjaran Kanjeng. Nggih, Nggih kula saged Kanjeng. Glen. Terus Kowe ben ngerti. ingkang pundi putrinipun Kanjeng? Hai. Kadang Ombar Wani. Ayu sanget Kanjeng, ayu-ayu ning wanita. Setuju ayu. Ayo timbang kowe nyawang bocah nggonmu ya. Nggih niki Kaceke ya 10 sinten aslinipun? ambar. Asli. Ye, Nggih kula bisa menika dados ganjaran kangge kula. kowe gelem nampa. Nggih kula tampi. Iya. Paring dawuh. Ya mbok menawa atimu tuwuh tandha pitakon lan bijak. Kok aku maringke sliramu marang si Gumilar tanpa rembugan. Awet iki pinaka ganjaran nanging aja tok anggap sliramu kuwi pinaka putri ganjaran. Iki mujudake nggonku matur nuwun marang si Gumilar. Kepiye? Kang Mas Cipat. Tartamtu kula boten badhe kawratan mawita sedaya sampun dawuh panjenengan. Nanging nyuwun sewu Apa? menapa ta panjenengan kasupen? Apa? Gumilar ing desa menika sampun gadhahi bojo napa dereng dereng ngantos tentang lho Kang Mas. Jebul kok ya basis. Bener, aja nganti ana tetembungan kisruh ing Jarak kono bakal tak mandhaken Kang. Wilar. Dawuh Aja Kanjeng. madhep kono ta. Tingmu kok duwe ngene. Nggih pripun Kanjeng? Iki ben ora tumpang so. Kowe iki isih Joko apa wis duwe bojo? Sampun Kanjeng. Sampun piye? Sampun Joko. Sampun kok sampun Joko. Wilar. Dawuh Tembung Kanjeng. sampun iki wis. Aku mundhut priksa.
kowe iki isih Joko apa wis duwe bojo? Lho, tasih Joko Kanjeng. Isih Joko. Nggih, Nan, leres saestu Kanjeng. iki pratelane si Gumilar dheweke isih Joko. Mawito Gumilar pancen tasih Joko, tartamtu kula sagah to Kang. Kowe gelem nampa? Ora mungso tak peksa. Wong kudu ngatimu ping jawab dhewe. Upama to mengko ana apa-apane aku tok dukuh ya gelem mergo sing jodohke aku. Boten kok Kang Mas. Awit kula sampun lila lair laku. Syukur yen Nyun sewu Kanjeng. ono Kepareng semula atur napa mboten nami kelangkungan anggen panjenengan menika paring ganjaran kalian Gumilar tembung kelangkungan kuwi luwe nggon langkung prayogi Gumilar menika panjenengan ganjar Mas Wijes Rajabwana adaanipun yen kados Gumilar menika uripun sarta cingkrang boten nate mangan enak nyandang apik upami panjenengan ganjar Mas Bondo Arto kangge keluarganipun tartamtu menika sampun remen manahipun Kanjeng. Nek aku keparing wujuding sandangan bondo donya tak jalani. Sandangan apik suwe-suwe bisa Allah nek perlu digo kasih. Bondo donya nek ora samreksa ya entek. Mongko labuhing Gumilar kae ning pati kaya ngono. Apa ajine tenagane si Gumilar dipadake kasih. Boten Kanjeng. Nanging tuhunipun kula menika eman kalih panjenengan. Eman piye? Upami kelampahan panjenengan jodohaken kalih kadang panjenengan. Mangkenipun saged kelawat asma panjenengan. Jalaran kula ngertos piyambak. Sekataing para nerpati, bupati, taruna lan satriya ingkang ngayunaken kadang panjenengan. Setunggal kewala boten wonten ingkang dipun tampi. Kok panjenengan ganjaran Gumilar sak mboten-mbotenipun menika kedas prajurit. Kowe iki jane tuli apa etok-etok ora krungu? Gumilar kae lagi tak wisuda minangka prajurit. Nggih, kula ngertos kan. Ingkang kula pikajengan. Menika prajurit ingkang sampun dangu labuh-labet tumpak negari pati. Nanging benten kali Gumilar. Menika namung kapun bojo. Saya-saya anggadhahi pangkat senopati kados dening kula. Lan senopati sanesipun nanging nyun sewu boten ateges kula menika nyadong gandara saking panjenengan. Ora perlu kowe umuk. Kawula pati lan Tamtama pati padha ngerti yen kowe iki senopati kempeng pekat. Pangkatmu pating trembel ning pundakku. Ning kabeh iki mung tok nggo pamer, ora tak nggo makarya. Nyatane pati ana payo-payo kowe ora tumandang. Ya ora bisa mingkasi karya. Sing bisa malah si Gumilar bocah saka desa. Kula ing kene tak tetepake kadangku batak trimake kawasi Gumilar. Nanging Cukup. cukup. Ya. Miras pantes gladi manuk kono dikandheni pepungkuran. Mawingaken kepareng Mas Patang nggih. kabeh iki mau golek kepenakku dhewe. Kowe matur kaya betet sewu ning nyatane kowe ora bakal ditampa. Lho nek aku dadi kowe tak bisa lagi.
bisa mirang-mirang ke aku ini pendoko aku. Ono ing ngersane Kanjeng Adipati Bang Joyo. Banjur kowe keplok tangan bating sikit. Nanging besok yen ono lenamu aja alep yen dijengkil. Lan kowe ke Bang Joyo. Ngerti yo? Sak tenane anggonku ngleset ning dramaanmu. Iki tenane mung golek srono supaya aku bisa mateni kowe. Mergo loro atiku. Atine Sudarmaku, ya wong tuaku. Apa semali sing mateni kowe. Aku mung golek karo dang sing pas supaya bisa mungkasi nyawamu. Iki sumpah.